Kula niku jan umur kula nak selawe to Mas Bagong. Selawe. Jan wiwit kula lahir nganti umur selawe niki jan kula niku nggur nggih nguyuh tok. Ya malah apik wong. Nah nggih, durung kampun wong wedok belas kok Mas Bagong. Ya ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Percaya to? Percaya. Percaya kudu percaya lagi bisa ketemu lagi ketemu kok aku maido malah dadi gething neh. Nggih, percaya. Lho sing malah sing ngendika sinden jenengan lho, ora percaya. Sapa sing ngendika sapa sing ngomuni gak sapa? Gak sing muni gak bantermu sapa? Gak ono kabeh. Wah, aja-aja malah tau dijajal saiki. Oh, ramune gak kabeh kok. Gak ora nate ndak. Sampeyan kok nggawa ingon-ingon ngene iki bareng. Kok iso ingon-ingon? Niki sing beto Mbak Sri. Oh Mbak Sri. Aku dadi ora ro bengi iki sindene sapa, penabuhe sapa kula niku mboten ngerti. Oh, sampean mancal iki Mang Mas. Ya wis diarani mancal ya kenek, diarani napa ya kenek. Rumasane ngarani wong kok ingon-ingon. Apa ya padasan ngono rada patut wuduhe ya. Hei. Aku malah wedi gudi lho Mas. Ingon. Salah satu hiya Kaya kumpulan atur nuwun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku sing setini-tini, anakku sing ayu dhewe limbu. Ana dawuhmu apa, Mak? Ana dawuhmu apa? Nganggo leren dinggo unjal ambekan ya, Nok. Ya, perkara lakon Banjaran Narayana mengko kena ditutukne sak rampunge season limbukan ning sing baku aku karo kowe kang dadi minangka wakile kanca-kanca sanggar seni Astabrata ngaturake apa to wigatine awake dhewe tinimbalan sowan mangkono ya Mak. Iya ngestokake dawuh ning sadurunge matur sing akeh-akeh Kang sarta ngaturake tetembangan ingkang maneka warna. Luwih dhisik
Anakku Limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng mengucapkan lan mengungkapkan rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono sing wis malembarake keberkahan, malembarake wujude kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, mokal tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul ana ing kene manunggal lan tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Wah mangkono ya mak. Syukur kuwi perkara sing penting, syukur kuwi perkara sing baku. Dawing pangeran lumantar kitab suci la ing syakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adzabil syadid. Werdine apa maknane apa? Sapa sing seneng syukur marang nikmatku sayekti bakal tak tambah. Lan sapa sing kufur ora gelem nyukuri marang nikmat peparingku maka umat sing ora gelem nyukuri nikmate pangeran sing kufur karo nikmate pangeran bakale nampa bebendu kang gegirisi. Ngono. Mula syukur kuwi perkara sing penting, syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing wigati ya mak. Pancen bener kaya mangkono. Lah banjur iki kelir ginelar gamelan dijeber kempul digantung jane nek adicara apa to mak? Jagong manten. Oh iya. Jagong manten ning digawake wayang karo gamelan. Oh ngono. Iya, sing dadi manten sapa? Sing dadi manten kuwi ora ana liya. Nun inggih menika ayo kancaku saangkatan. Ya saangkatan kabeh no iki. Oh ngono. Ya kuwi Mas Bima Cahya Kuncoro sarjana seni. Ngono. Putrane Bapak Sutiya lan Ibu Endang Sayekti. Mijil saka Wonogiri sukses. Ya. Terus Mas Bima melawan ya kuwi Mbak Sri Wahyuni sarjana seni magister seni. Wah ya. Putrine Bapak Sadiyu lan Ibu Siti Rokayah sing saka kene Sokipul Kajat saka dusun Jati Kampir Desa Banaran Wetan Kecamatan Bagor. Ngono ya mak. Akad nikah wis digelar mau awan Sabtu 30 Mei 2026. Ayo. Luar biasa adicara ana ing bengi iki, luar biasa. Senadyan awake dhewe iki itungane nggur becek jagong ning kancane dhewe ning ya aku kang sarta kanca-kanca sanggar seni Astabrata ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk keluargane Mbak Sri Wahyuni, kunjuk keluargane Bapak Sadiyu lan Ibu Siti Rokayah, kang wis gelem nyambati paring bot repot karo awake dhewe sakanca sanggar seni Astabrata. Bengi iki awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur warga masyarakat ana ing Jati Kampir kene tasakuran pernikahan. Oh iya ya mak iya. Luar biasa no. Iya. Ana tetembungan akeh dulur akeh rejeki, akeh dulur akeh rejeki, akeh dulur akeh rejeki ya. Sik kuwi lho surate wis neka-neka lho. Aku iki jayan tenan sambatane wis nampa surat 5 lho iki Mang. Iki 1 2 3 4 5. Ya jayan tenan. Ya ya engko diwaca siji-siji, sing baku nduk piye iki Mbak Sri iki wis pranyata dulure akeh. Dulure akeh. Hikmahe wong duwe dulur akeh kuwi ana tetembungan akeh dulur akeh rejeki, akeh dulur akeh rejeki. Rejeki kuwi aja mung diitung nganggo bondo. Ya. Rejeki kuwi ora mung diitung nganggo omah sing magrong-magrong, ora kena diukur nganggo tetumpakan sing apik. Rejeki ora mung kuwi.
kanca sing akeh kuwi ya rejeki saka pangeran. Oh, duwe kanca akeh, duwe dulur akeh kuwi ya klebu syukur kang sarta nikmat paweweh saka pangeran. Heeh, buktine ya kuwi Mbak Sri Wahyuni, Mas Bima Cahya Kuncara, dulure akeh, kancane akeh. Heeh. Ing pamrih nek rabi iso disengkuyung karo kanca kancane dhewe. Weh ngono. Sing jumangkah sing kumrambyah kanca kancane dhewe. Heeh. Kesehatan kuwi ya nikmat peparing saka Gusti Allah. Sing aku karo kowe wajib untuk mensyukuri. Heeh, ngono ya, Mak. Pinaringan ati sing ayem, pikiran sing tentrem ku ya nikmat saka pangeran sing aku karo kowe wajib untuk mensyukuri. Ngono. Heeh. Dadi ora mung diitung perkara bondo, rejeki kuwi ora kena diukur nganggo omah sing magrong-magrong, rejeki kuwi ora kena diukur nganggo tetumpakan sing apik. Ora ana. Mergo wong urip kuwi jernyatane wiwit biyen nganti saiki tak titeni wong urip ki sawang sinawang no. Oh iya, malah cocok kadang kala wong sing duwe derajat pangkat, wong sing sugih kuwi uripe kadang kala senajan ora kabeh, kuwi uripe malah ora iso tentrem, uripe malah ora iso jenjem. Oh ngono. Heeh. Wong sugih, wong duweni derajat, wong duweni pangkat. Heeh. Arep turu ngono wae ndak kepikiran. Sesuk nyambut gawe, sesuk akeh kewajiban sing kudu ditindakake. Ngono ya, Mak. Arep bandane pirang-pirang kuwi yo atine ora iso ayem, atine ora iso tentrem, mergo wedi nek kemalingan upamane. Oh ngono. Heeh. Kosok baline no. Heeh. Jajal saiki kowe ndelok ning pasar ngono kae. Heeh. Akeh wong edan, akeh wong ngemis. Heeh. Wong edan wae lah. Heeh. Wong edan ke turune wae ibarate lemeke koran. Heeh. Kemule ibarate ya koran. Heeh. Ngono kuwi turu ritak ya wis ngorokno. Oh, ngono. Kuwi kena ditarik kesimpulan benang merah. Wong urip sing jenenge rejeki saka pangeran kuwi ora kena diukur nganggo bondo sing pirang-pirang, tetumpakan sing maneka warna, omah sing apik, omah sing becik. Oh, ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Kaya balik ana ing benang merah bengi iki Mbak Sri Wahyuni karo Mas Bima Cahya Kuncara. Mbak Sri ki asli kelahiran Procot Nganjukna. Oh, ngono. Mbak Sri Wahyuni, Sri ki sinden wit cilik ning kenalku ki malah lagi ning isi no. Dadi sadurunge aku mlebu isi malah ora kenal. Sri Wahyuni ki potongane kaya ngapa ora kenal no. Oh iya, Nek Mas Bima, Mas Bima kae wis kancaku runtang-runtung, kancaku ngalor ngidul. Oh ngono. Wit semester 1 nganti lulus. Weh ngono Mas Bima Cahya Kuncara. Mas Bima Cahya Kuncara dadi wit semester wis kancaku maneka warna, wis kanca ngalor ngidul. Tirakat yo karo Mas Bima yo tau, kungkum bareng yo tau ning pengging. Ayo. Yo karo Mas Bima yo tau no. Dadi pengalaman maneka warna sing wis tak lakoni karo Mbak Sri Wahyuni karo Mas Bima Cahya Kuncara. Bengi iki awake dhewe ditangisi karo Mbak Sri karo Mas Bima, kanca-kanca ditangisi supaya melok-melok uyung-uyung anyeng kuyung anggone Mas Bima kang sarta Mbak Sri wis pinala kramakake. Wah iya, wis mengucapkan selamat. Wis mau sore aku lagi petuk Mas Bima Cahya Kuncara tak salami no. Oh iya, selamat. Nah ya, selamat timbak dalam aku ngono ya. Lah ya. Iya ya, maaf, ya matur nuwun. Aku ning kene ora iso paring tutur sembur uwur apa-apa, isaku mung donga. Oh, mung donga. Isamu mung donga. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara ya kuwi pernikahan antarane Mbak Sri Wahyuni karo Mas Bima Cahya Kuncara ing tembe mburine dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah fi dunya katal akhirah. Iso mewujudkan ya kuwi baiti janati, rumahku adalah surgaku, lan ing tembe mburine bisa pinaringan kanugrahan wujude golek kencana ingkang bisa tata jalma wujude putra kang soleh, kang sarta putri kang solekah, kang bisa piguna tumrap nusa, bangsa lan agama. Amin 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 Allahumma
Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku. Ora ana kaya linangku kejaba saking Allah kanggo aku. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mong limang waktu kanggo mrasa mungkar lan Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mong limang wektu kanggo prasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mong limang waktu kanggo mrasta mungkar Pagelaran ana ing bengi iki uga disiarke langsung ngono. Ya kuwi lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ngono ya, Mah. Kabeh para tamu undangan sing padha kepareng rawuh ndongake Mbak Sri Wahyuni, Mas Bimo Cahya Kuncara. Ayo, ora mung penonton kang ana ing TKP, ora mung penonton kang ana ing lokasi. Ngono ya, Mak. Ning kabeh sing mamantau lumantar channel YouTube Astabrata Media kabeh padha ndongake. Oh, kang lagi dipolokramakake. Ahli sufi mengatakan dongane wong 40 babak timbang karo dongane wali
kali siji. Oh ya, tamu undangane punjul kan wong 40. Iya, durung sing para sutresna budaya sing hadir. Durung sing memantau lumantar channel YouTube. Iya. Dadi wali pirang-pirang sing ndongake Mas Bima Cahya Kuncara Kang Sarta Mbak Sri Wahyuni. Pancen kapara nyata. Iki pancen awake dhewe wis disambat wit suwe, Nok. Iya. Dadi awake dhewe gelem ora gelem ngeboti tembung saguh. Ya, eling-eling awake dhewe iki seniman nek wis kadung ngucap saguh kudu saguh samudayane. Oh ngono ya, Mak. Senajan iki sapirangane kanca-kanca awake wis mulai lerek-lerek, wis mulai error, no. Ya, anggota Astabrata, sapa kuwi si adikku wedok Sinta kuwi nggih opnamele nggih Bu nggih. Oh mboten nggih, mboten istirahat ning sakit. Ayo, kuwi ya lara. Wingi bare terakhir sing ngendang lara. Ayo, ning wis waras. Mergo ya wis kaya ngene, Nok, seniman kuwi dituntut mergo pola hidup seniman kuwi ora sehat, melek bengi ngerokok banter, kopine ora leren. Iya ya, Mak. Ya sak bisa-bisa jaga kesehatan. Kowe tanggal 28 wingi ning Ngawi, terus ndek bengi ning Bojonegoro, saiki ning Mbak Sri, sesuk terakhir ning Sumbersono Lengkong. Iya, ora leren. Ki mau jane aku ya rada masuk angin, no. Iya, sore mula tangiku mau magrib aku lagi tangi. Iya ya, Mak. Ya, ora apa-apa. Sesuk sik sak bengi neh, sesuk sewengi neh. Tanggal 1 prei kanca-kanca ndang adus, ndang keramas. Ya, tanggal 1 ya, hari kelon sedunia. Oh iya. Kalau ya, kalau ada guling, iya, Mak, ya. Alhamdulillah, wa syukurillah. Ya. Iki yo saka kersane Mbak Sri wis dipilih dhewe Sri sing ngewangi sapa? Ya, apa-apa diurus mantene dhewe. Oh iya, Mak, ya. Sak sindene sak apa-apane sing nuding Sri dhewe, aku ora melu-melu, Pak Barok ora melok-melok, Mas Hirman ya ora melok-melok. Oh iya. Wis dadi kabeh pasrah Sri. Ya kira-kira sing dicocoki, sing dijumbuhne ati kening Sri ki sapa sing dituding. Iya, Mak, ya ora apa-apa. Ning uga bengi iki dirawuhi akeh kanca-kanca senior-senior seniman. Iki untuk laporan. Ya. Seniman akeh sing rawuh, Mas Edu Caruban, Mas Wahyudon Jember, Mas Anggit Karanganyar. Ya, kabeh padha rawuh. Ya, ngestreni Mbak Sri Wahyuni karo Mas Bima Cahya Kuncara. Wah ya, akeh sing padha rawuh. Matur nuwun kula sampun dipun berkahi. Ya, awake dhewe rumangsa isih dadi dalang ajaran, isih akeh kekurangane tinimbang keluyane, no. Isih akeh ya kuwi perlu belajar dumateng para pepunden-pepunden, para senior-senior dalang. Oh ngono ya, Mak. Ning niate awake dhewe ora ana liya kejaba mung golek dulur karo menghibur para warga masyarakat. Ngono ya, Mak. Kanjeng Nabi wis nate paring dawuh, sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Oh ya, Mak, ya ngestokake dawuh. Ya, wis iki nawala akeh sing ditampa, Ya. Matur nuwun kanca-kanca seniman ingkang sampun berkahi barokah. Ya, Mak, ya ngestokake dawuh. Timbang nonton kirik kerah, no. Ya, lu nonton awake dhewe. Ngestokake dawuh. Wis sing penting dengan landasan utawa dilambari prinsip asor tan anggunggung diri, ngalah ora ngalap menang, kebak rasa pangapura. Ya, ngestokake dawuh. Awake dhewe sowan rene ora ijen, no. Ora ijen. Iki uga ana Mas Bagong Glondor. Oh ya, iki lagi perdana ketemu ya kuno. Ya. Daleme Palur Karanganyar tentram. Ya, diaturi minggah ana ing pepanggungan. Diaturi minggah ning pepanggungan, sepote aja pleroki babaske prau layar. Ngono ya, Mak. Monggo Mas Bagong ngancani kula ikut andil menyapa para warga masyarakat Kang Sarta tamu undangan pada malam hari ini. Sepote, Cok. Ya,
Ya, hi. Aku kudu ngerti cara aja ditinggal kamu saja nanti yo sele Ya, round. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Bagong. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Cangi. Wah, luar biasa. Agak ke sana Mas biar saya dapat melihat wajahmu ya. Piye? Agak ke sana. Lah. Kok ning kursinden? Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Piye? Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Lah nek ning kono nek masalah apa? Ora apa-apa kan kene iso dep-depan. Nah, bertatap muka. Oh lanang padha lanange kok dep-depan. Loh, kan ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Gitu. Kula kan nembe sepisan perdana niki ketemu kali panjenengan. Alah pisan iki nek ra nggone Sri Pesek rong karuan ketemu. Ngono ya, Mas ya. Nggih. Oh iya aku sajek dumblek ya ora tau ngejak sampean ya, Mas. Aku lho ndagel nggih nembe dalu niki kok. Kok iso lho, wong sampeyan dagelan kondang kaunang-unang kajura sak ndenging jagat raya kok. Alah lah kondang nek ra payu nggo apa. Lho. Wong ning YouTube ki aku sering lho, dalang-dalang senior pemuda-pemuda dalangnya mesti dagelan BT Bagong Glondor, BT Bagong Glondor. Lah ngono iki live streaming apa rekotan? Ya kirangan. Iso kirangan iki lho. Bakune nderek nang Nguyung Adi Wedok. Adi wedok. Wis kenal suwe ya? Alhamdulillah sampun wong Pesek uripe ning Solo. Dadi ya iki ya melu kados jenengan kala wau. Sambatan. Iya. Dadi direwangi pupuran laburan putih iki sambatan sambatan. Tapi tetap tidak mengurangi semangat toh, Mas. Tetap semangat, Mas. Arep piye-piye wis tanggung jawab. Nek tanggung jawab iya ya kudu mangkat. Ditembusi wis suwe napa lagi? Pangestunipun nembe mawon ya mergo ketok enek kekeliruan. Kok iso kekeliruan? Ayo mpuh. Heeh, saku wae. Bakune nderek dedonga aku jane ndongake manten ki wedi, Mas. Loh, kok iso ndongakne mantene dadak wedi ngopo ndonga sah wae. Aku dhewe uripku morak-marik kok. Kok morak-marik? Alah, dereng krungu kabar apa? Loh, dereng wong kenal petukan karo wonge lagi bengi iki lho. Bojo siji gondol kanca kok. Bojo siji gondol kanca, seksine lho anggit wi. Bojo siji gondol kanca, Mas. Nggih, pangestunipun wah ngalami jen sik, Mas. Pun umum tak teng mriki pun. Nggih, rene tak rewangi. Aku mau anu lho, Sek. Ngetol lho, Sek. Nah iya. Nek ya alhamdulillah wong iki ana program diskon tol. Dadi ya kuwi apa kok diskon tol iki?
entuk keringanan kuwi lho. Oh ya diskon. Diskon tol. Lah ya numpake tol kan diskon tol. Oh ya mergo munggahe sampean lewat tol. Ah, iya. diskon tol iki untuk murah tol iki mah. Iya. Alhamdulillah. Dede dedonga Mbak Sri sinten? Sri Wahyuni piye jare wis kenal iki. Ya kenal ya gur Sri pesek ngono tok. Malah nama lengkape rung kenal. Nggih, Sri Wahyuni. Mugi manjinga ora gur bojo manjinga dadi jodoh. Mergo nek bojo ki sok kala mangsa akeh sing misahke, ning nek jodoh sak patine ya kuwi jodoh. Oh, dadi bojo karo jodoh iki beda Mas ya? Nggih, bedane sithik. Nggih. Ugi ingkang mengkugati Bapak wau Pak Sodium. Pak sapa mau? Sik to, aku yo rung entuk. Sadiun. Oh, Sadiun kok Sodium. Nggih. Kok zodium iki lho, Pak uyah piye? Pak Sandiun. Heeh. Mugi pinaringan sehat, panjang umur. Luar biasa. Karo nek karo Mas biasa. Bimo wis kenal urung? Alhamdulillah nggih nembe pindah ketemu nika. Calone niku pun calon lawas. Nggih. Niku kanca wit SMA Mas, SMKI. Lah nggih. Nggih. Wong Mbak Sri wis gandeng karo Mas Bimo. Heeh. Nggih kula ndek kanca siji dalang unal-unul ngalor ngidul ijen. Sapa kuwi? Payur atau git kowe iki? Sik piye-piye balene? Nek Mbak Sri wis duwe bojo. Duwe bojo. Wis dadi manten. Dadi manten. Terus duwe kanca dalang siji unal-unul ngalor ngidul ki jane iki payu pora cah iki. Sik to sapa ben ora salin tampa lho. Anggit sing kok Karanganyar kuwi. Oh, Anggit. Oh ya. Ketak larang kok gur wong nggih nguyuh tok to Anggit. Lho ya. Nek Mas Anggit ya santai kok Mas Anggit niku. Nggo tak kira aku. Bakune iki gocek. Jenengan nggih sing kanggo to? Lho, durung lho. Wis gampang nek kadon jenengan ki ibarate akeh sing ngenteni kari milih-milih. Nggih, wong kula niku jan umur kula nak selawe to Mas Bagong. Selawe. Jan wiwit kula lahir nganti umur selawe niki jan kula niku nggur nggih nguyuh tok. Ya malah apik wong. Nah nggih, durung kampun wong wedok belas kok Mas Bagong. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Percaya to? Percaya. Percaya kudu percaya lagi bisa ketemu lagi ketemu kok aku maido malah dadi gething neh. Nggih, percaya. Lho sing malah sing ngendika sinden jenengan lho, ora percaya. Sapa sing ngendika, sapa sing muni gak sapa? Gak ono. Sing muni gak bantermu sapa? Gak ono kabeh. Wah, aja-aja malah tau dijajal saiki. Ora. Ramunine gak kabeh kok. Gak ora nate ndak. Jenengan mboten lebu. Mboten lho. Niku ibu Wah, sinden nek sedakep jan kaya Bathara Guru. Tangane malih papat. Tangane malih papat. Nggih. Tapi nek teng Nganjuk jenengan teng Nganjuk niku pun sering napa dereng? Nggih sering, Mas. Oh. Lewat. Ya anjinge. Lah wong takoke ning Nganjuk sering urung sering lewat. Maksude tek tanggapan piye? Alhamdulillah nggih arang-arang. Arang-arang. Ora ketang setahun pisan. Heeh. Iki nggone besek, sopir nggone sapa neh. Heeh. Ya sok Mas nek kapan-kapan kapinujon aku duwe tanggapan ngono. Tak ngejak sampean. Alah po kanggo wong jenengan iki dagelane her-her kabeh kok. Her apa ngono ning malah arang go dagelan Mas? Nggih. Heeh. Jenengan wayangane bergas gayeng. Agi ngarepane nanyak wis ngguyokke wong. Nyapa lho? Oh, kae mau tabane kleru ya. Guyune ya mau. Ora terang ngono. Bakune jenengan ki sehat, panjang umur. Heeh. Laris. Amin. Payu anggone mayang. Amin. Ki seniman-seniman sing hadir ya akeh, Mas. Kathah. Sapa sing wis ketemu sapa ae sampean? Lah niki komplit Mas-mas niki saking Jawa Timur enten, saking Jawa Tengah wonten. Weh, komplit seniman melumpuk iki. Melumpuk wong ra tanggapan kok. Ya ora Mas, jane enek kabeh isi tanggapan kabeh jane. Nggih. Nek dibuatalne kabeh mergo pengen jagong ning Sri. Wah, elok lho. Elok kok. Wong sugih-sugih kabeh niku. Wong jagonge kok batalke tanggapan iki lho. Wis akeh ampuhe mantene apa. Ampuhe mantene, ra ampuhe Sri niku mboten saged. Nggih kandhane kok. Luar biasa. Nggih. Niki selain sampeyan yo ngajak sinden-sinden Nggih. dan Mbak Yu saya dari Kediri. Oh nggih. Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Nek karo Mbak Prigel wis tau ketemu apa durung sampean? Pisan gitu ya. Oh pisan. Pisan. Heeh. Ning iki ketemu meneh. Temu meneh. Ning Sri. Ya saiki di anu ya dikon ngadeg ya, Mas. Nggih, ya nduk nek lungguh suwe-suwe wong wedok iki nek bengi-bengi ndak kelet. Piye? Piye? Wong wedok nek Wong piye? wedok nek lungguh bengi-bengi nek kesuwen ndak kelet.
Jarike iki lho kan saya kemringet to ngono kae. Ngono nyelempit ngono ya. Awat terus mbok dhek iki grajaki kletra ya. Tapi niku anu lho. Nggih. Mas Bagong. Pripun? Nganu to bladek ta sabrata. Nggih. Wisi pira iki fulan iki. Ning kuwi bupar sineme sing sehat walafiat ora lara blas malah bupar lho. Nggih. Mergane Yo mergo mbuh sempuh ning mantek, sepuh ning mantek. Liyane dodo do ngri-ngriken kabeh lho kanca-kanca kuno. Ning malah sepuh malah asepe ampuh. nggih pomo kendaraan model tuwa ki ya nganggo persneleng. Sing nom-nom iki tanpa gigi. Metik. Dadi pomo numpak ya penak sing tuwa, Mas. Lho, kok iso penak sing tuwa? Numpak metik bendina numpak ora tau nglebokke lho. Numpak iso. Wangsaku. Mbak Prigel kok jumeneng. Enggak, Mbak Prigel. Sepati cah. Ya, Komplit yuk. sangune. Ya. Hey. Oke. Dian. Selamat malam Mbak Prigel. Selamat malam Mas Akbar, tak salaman sih. Salaman sik no. Ngono aku suwira petuk Mbak Yuku ya. nggih. Sehat ya Mas. Sehat kira delok ndak. Alhamdulillah. Tak cilik suarane banter ya. Lho nggo mik kok Kok iso cah cilik iki lho. kok iso cah cilik. Modele cilik ngono lho. Suarane banter. Banter niki bantas kok suarane. Kaya ngene kok ya bojone betah ning omah. Lho. Lho, Lho hubungane apa? hubungane apa karo aku ki? Kleru sutik munine bianter ora ya keweden. Ora bojoku sayang karo aku. Iya. Niki ambak jare sampean cilik niki putrane pun kalih lho. Wah. Arep telu jare Mas. Lho, arep telu to? Nggih. Wis ngundang dipapatke sisan ya. Sampeyan kok nggawa ingon-ingon ngene iki bareng. Kok iso ingon-ingon? Niki sing beto Mbak Sri. Oh Mbak Sri. Aku dadi ora ro bengi iki sindene sapa, penabuhe sapa kula niku mboten ngerti. Oh, sampean mancal iki Mang Mas. Ya wis diarani mancal ya kenek, diarani napa ya kenek. Rumasane ngarani wong kok ingon-ingon. Apa ya padasan ngono rada patut wuduhe ya. Hei! Aku malah wedi gudi lho Mas. Ingon-ingon. Padahane cilik kayak. Ha cilik olak mili. Mbok kaya aku. Piye? Ya rada gede lah. Ya Mas Penyapa-nyapa. Akbar, Pak D Bagong. Ya, Nduk. Alhamdulillah dalu menika saged kumpul nggih kanca-kanca seniman, seniwati wonten dalemipun Mbak apa Dek ya? Sri kelahiran pira ya Mas? Sangkatan sama saya. Berarti Dik 2000. Nah, Padha aku berarti 2000. 2000 sama. Kok neng daleme wong genah neng dalan ngono kok. Wong daleme wis jero kono nggih numpuk beras wis keter kok. Ya tapi kan sing duwe omah Sri ngono lho Pak D maksudnya. Ngawur Pak Dik anu siun kok. Hah? Pak Emo sapa jenenge? Pak Sadiun. Pak Sadiun. Iya sampean ki kok Pak Sadiun kok. Lah Pak Sadiun kan duwe anak jenenge Sri. Sing duwe anak kuwi Ibu Siti Komariah. Kok iso? Sing duwe anak yo karo Pak Eno. Halo, apake apa ya mboke meteng wae Pak melu meteng. Lho. Ya ora tapi sing meteng kan ya ibuke. Melok urun. Urun lah ya gur nggih tambah kesel jane iki. Apa anak-anak? Ditungake ya Mas Ah, Akbar. Dungakno Mbak Prigel. Mbak Sri dan juga Mas apa asmane? Bimo. Mas Bimo. Moga-moga dadi temanten sing kakeninen ya Mas. Amin. Nang diparingi momongan putra Amin. putri soleh ugi soleha. Amin, Allahumma amin. Mbak Prigel ya disambati ditembung karo Mbak Sri ya. Oh yo gak iso aku disambat. Biasanya aku ning jaba 5.000 ya Mas, misalkan. Ning jobo 5.000. Misalkan Ning kene piro? umpama Sri yo aku yo 8.500. Loh kok malah larang? Duh, karo koncoe kudu luwe menghargai to. Sri tanggung jawab Sri. Mbak Prigel pokoke 8.000 aku. Piye iki nggo nasibku? Ya kudu ngono. Kowe Tak larang sambatan nih. apa tanggapan?
Aku mbok sambatan mbok tanggapan wong aku Lah iki hitunge gak genah malahan. Hitunge ra jelas kok. Oh dikirimi undangan mangkat ngono ya aku kok. Oh ngono ya. Heeh. Dikirimi undangan nih sampean kon teko rene tok. Lah nyapa kowe macak? Lah gini kok ora kon bali aku macak. Tapi ya pemurung tembang Sri tak bali ya. Aja. Aja eman-eman. Eman-eman. Iki dolanan cah cilik-cilik ki lho lucu. Nah, Timbang didolan tak cilik-cilik mbok-mboke sing didolan. malah mbok-mbok ya. Mbak Prigel, niku juga hadir banyak kanca-kanca seni. Anek cintaku Mas Badar. Sampean kok bengi iki prayu ora dosa? Nggih. Mas Badar niku sakniki sibuk. Oh sibuk? Nggih, teng Solo dados dosen. Nggih. Oh gitu. Jadi Tonggo kalih fokusnya kula, nggih. mengajar. Nah, Dalu. fokusnya itu mengajar, tanggapannya namun digo refreshing nek niku. Sing dalu Mas Iya, Solawat. alibi to, Mas. Mas Solawat ya rawuh. Mas, Solawat. kok Mas Solawat ndi? Badar iki mlebune Solawat. Mas Solawat pancen yo keluarga lho, Mas. Ah, Badar. Ini Mereka yang puyung ta ya. Sibuke teng Solo dados dosen teng ISI. Nggih. Jenengan Langganan kok- kula niku lho Mas Sandik Bangjo Skarpate. Scooby-Doo Mas. Mangsaku kok banyak juga selain Mas Badar sing wis kenal sapa Mbak Prigel? Mas Badar tok, arek Mas Obi. Kalau Mas Obi wangi genter kok. Mas Obi ki krune Astabrata Duk to? no. Enak tapi begini lagi ketok. Ini kok ora meyakinkan. Kok wong kok ora percaya awake dhewe. Mek tinggi anu Nggih. pergantian ngono ka lho. Ya, wis dongake wae Nduk, Mbak Nggih. Sri karo Mas Bimo. Nggih, niki Mbak Sri kali Mas Bimo pundi? Mbok menawi kersa diaturi tindak panggung ya Mas. Harus no, harus, Ya harus. sare mau manten anyar kok nonton wayang. Ya ora. Ya ora. Dikira manten pertama nanggapne wayange dikira nabuhi kono arep turu piye? Lah mbok menawa. Masa kowe ngono. Lah ndi nyatane ya ora ketok. Lah mosok turu tabuhi sengguk-sengguk ngono ya ora Oh lah penak. kae lho Dik Sri. Ada, Ayo tapi kene. nonton Nene, Dek katanya Sri. ya. Mm-mm. Mbak Sri, Mas Bimo, Mas Bimo. ora rene aku medun. Loh, piye terus sapa sing dalang? Ya juga mesti kudu rene. Dalang aku no. Ya, Mbak Sri, Mas Bimo, go Mas, disepoti Mas. Cedok. Nah. Hati-hati Mbak Sri. Mas Bimo Mbak Sri mbok jumeneng to Mas. Heeh. Sing di omah lungguh aku merkewo malah. Bimo karo Sri, momo digawekne fanbase no jenenge Bisri. Tasmu kuwi selehno sik arep bayari kok yahene. Engko. Kok pedemen sapa sarep bayari iki lho? Lah nggawa tasi. Kuwi Murah, BCAan kuwi kok bayari. Alah rasa copot wong sing di omah kok. Dipegangi mic, dipegangi mic, dipegangi mic. Mike cekelen. Mik kabel kae lho, Sri, Sri. piye wis nyekel mic Bimo rung. Piye to Mas pertanyaanmu Lah ki? yo Mas mic iki lho. Ya. Ketok cantik, Disapa, disapa, ketok disapa. bagus. Sing dalu Mbak Sri. Nggih, wilujeng Mas dalu. Bimo. Nggih, wilujeng dalu. Wah iso omong jebule. Lah rumah samu ra iso omong bisu apa piye? Mau teko kene meneng ae lho Mas Bimo iki. Iya. Nggih pripun raosipun dados temanten anyar? Nggih seneng bunga, Bungae senenge. senenge nggih ponsah. Oh iya. Nggih ngoten. Nek sane pemarem to Sri. Mbah, mbok ndang melok-melok ayu. Terus piye? Nggih. Ngaturne mengucapkan terima kasih untuk kanca-kanca sing wis membantu. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun kagem Mas Akbar, kru Astabrata, sedaya rencang-rencang, mbak-mbak pesinden, mas-mas, Mbak Prigel. Mbak Prigel, Iya. Mas Bagong, kula matur sembah nuwun sampun disengkuyung teng acara pernikahan kula. Nggih. Kula mboten saged bales napa-napa, wong niki nggih sambatan mboten enten napa-napa. Mungkin nek mantuk nggih mboten usah
salim napa Gong ya mulai Gong. Mulai Gong. Kowe mangkat ratu tol, aku solo tol kene mangkat mulih petak atus lho. Kok tole kat mau dibahas terus to tole. Bahas no kowe gen ngerti kok. Piro? Tole piro? Tali saiki Karanganyar Solo ki 198. Lah iya. Ping pindho. 400 to mangkat. 400 bensinmu solare. Ah, iya. 300 cukup. Ora nganggo sopir ya ora iso mlaku dhewe treke. Ya berarti 750 totale, Mbak. Iki gur gegojekan. Ijing. Kok ndak malah manten anyar kok mikir tol rasane. Tolmu dhewe pikiran. Mas Bagong. Nun. Seniman kok cerigis to. Priyo? Aja jendremis ngono kuwi. Lah, Ya to. Mas. Dremes ki sapa? Sing ikhlas iki koyo aku kuwi lho. Blas ora ngetok anu Sri ora mbayari aku. Blas. Aku malah becek ning Sri. Lho. Malah becek ning Sri. Cuma iki panggung terapku. Oh. Nah, dadi gur nyewa ki tok. Ya Sri aku ya. Padha ae. Lele. Lelaki iki lho. Panggung terot kok nggawa dalang ya lagi. Kok nggo dalang ya. Anyar lho ki tak nyari ning. Anyar iki, Mas. Tak nyari ning Sri panggung terapku. Iya. Ditungake muga-muga Mbak Sri ndang diparingi putra-putri soleh-soleha ya Lek Bagong. Ya, amin. Amin pangestunipun. Nggih. Cita-citane pengen duwe anak piro? Loh, ki perlu dibahas lho, perlu Iya. dibahas itu. Oh, dibahas. Mbak Sri Piro, sampean piro? pengen duwe anak piro cita-citamu? Alah wis gampang. 2. Manut sing gawe ngono wae. Lho. Lah loro nek bojomu urung trima. Lah rumasane wong wedok sing gembol kok manut sing gawe Wong lanang sampe ya. wong lanang penak gua Penak gawe apa? tok lha sing wedok gembol brojol ngemiki Apa enak wong wedok ya jek rekoso wong lanang. kok iso Tetak iki lho sepisan tok. Sak umur urip. lawas urip. Heeh. Ayo. Sepisan tok. Kowe ngomong rekoso, ngopo kok wis nganti anak-anak loro? Kula balon jenengan. rekoso lho Mas walaupun loro ki ya rekoso lho Mas sapa omong wong lanang ki kuat wong lanang nggawa ndok loro disunggi karo manuk Iki ra disugi ngawur iki. Gondol dhewe kok. kok iso Lho, padahal- wedok ki rekoso lumpang samu kok sia-sia kowe Wis ngomong apa? Ngomong apalagi? Ayo. pengen duwe anak loro Dua anak piro? Nggih. Sharing karo Mbak Prigel lho, dua anak piro? Pengen. Kayak Mbak Prigel 2. 2 iya saman Mas 2 Mawon. berarti papat Papat. Papat. Aku loro, jam loro. Loro papat. Kandhen yo manut sing gawe nu penak-penak. aja gelem manut Lah nggih to, kula niku mboten nyangka, mboten ngira kok kula niku ujug-ujug kok dirabi ngoten lho. Ya kene Eleh, gayamu tenan ora? Lho, iya. Engko kowe sing nyusok-nyusokne. Ora iya. ujug-ujug. Oh, itu saiki medeni ya. Ujug-ujug lho, Mas. Oh, lah mbok ngelingi tanggapan kebadan nangis ngono kae. Ya alhamdulillah pun nemu jodoh. Ngono wae dalangmu lali rawo ulemi wong iki streaming. Pak Sri Susilo Tengkeng. Heeh. Akeh sing jagong Mas tapi. Nggih, sampun dugi wau siang. Pak kelulur. Nggih, Pak Pelur sampun dugi Udah. wau nggih. ya iki tidak afdol lek misalkan Mbak Sri karo Mas Bimo gak nyanyi ya Oh, Mas mboten usah ini wakilkan adik saya saja. sapa Tio. Hah Tio. Tio Kok sing rabi kamu sing lho, rapi Sri? kamu loh Oh, ini suaranya habis. Seso. Aduh, habis sekali ini. tidak ketang satu Yo, lagu ya Mas tanyakan pada penonton. Mbak Prigel. penonton nyuwun sewu menika Mbak Sri nyanyi setuju apa tidak loh Santai wae. Wis sing penak-penakan lho, Sri. Heeh wis. Tahlil ora apa-apa wis. Lha kok tahlil Suara ta entek Mas ora masalah, Nduk. Oh, ngono. Wong manten anyar malam pertama rasah nyuwara ora apa-apa. ngeses tok ora apa-apa Masa ya suaranya habis iki berbacutan. Iya. Dek wis bacutan loh Mas sama rasa ndang nyusul Nah, aku Alah, alah. cek menikmati masa muda sih. Oh, ngono wis DP. pangkah ngono SDP ndang nyanyi apa Salah gue, Sri. salah gue Wis kudu nggo tolak sumpah. Sing duet ya. sing duet Derek mriku mawon. Waduh. Iya wes sing nyanyi ben kene jambu alas saja. Oke. Aku oke. Jambu alas. Iya, maksudnya kan duet. Ora akur. Cinta tak terpisahkan ya. Mas Bimo, kowe iki Wonogiri. Cinta tak terpisahkan ya. Wonogiri iki lewatmu ki waduk Wonogiri kok nembang anti ra iso lah ya kebangetan. Iya, jan. Wong waduk Wonogiri genah kafe oke kaya ngono. kok iso kafe Mas aku sama ringi sih tak bawanane sithik ya Oh, bawanan sithik, ya bawanan sithik. ben karo diskusi apa lagune Niki lho nyuwun apa iki jane kok rewel ae. Ndang ngomong. Urung apa-apa wis rewel to. Bim. Mboten. Bimo iki pelok Bimo iki kancaku tirakat lho mbiyen. Oh, kancaku tirakat.
Mbiyen kungkum ning cangkeme. Kok beda karo diomongke Bima. 6. Dalange kancaku tirakat ya kancaku neng Bekonang ngono. Pangkur. Iki tembangnya kagem temanten ya Mas. Harus. Kangenku tanpa upama ya Mas ya. Ya. Atau maju. Sing lanang ganteng, sing wedok pesek. Ora masalah wong pesek malah dawa umure. Kok iso ngono? Ambekane ngiri. Sri, kingkon anu ya. Pripun? Bare ndak saya sesuk ya. Iya, manut kula. Sip. Ya. Janji lho Sri ya, aku bar limbukan balik lho ya. Wis jeneng kancane aku kantek goro-goro. Halah engko tak kancane nggon YouTube. Akeh tunggale. Selamat berbahagia. Allah piye to? Kan ya apik. Kaya qiraat. Kaya qiraat. Apa kok ora beneran? Saman mangkat lho wis gak bener lho rupamu. Ora bener wong Bagong kok apa kon dandan bagus. Kok dadi cakil. Ya. Ya. Kang Mas Bimo dan juga Mbak Ayu Sri. Duit karo sampean Mas Akbar. Kocok ngene iki to Sri. Aja to. Sampeyan Mas. Mikmu kuwi lho aja wedo kok dadak-dadak mari bengung. Kamu aja. Kayak latihan deh ini loh Mas. Ngenteni toh. Menempuh hidup yang baru. Menempuh hidup yang baru. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga. Penting itu. Iya. Menempuh hidup baru, membina rumah tangga. Nek wis pernikahan, wis menikah kuwi nakale dilereni. Wong iki ra nakal kok. Napa? Beling kok. Padha ae. Ada sithik. Semoga kekal berlimpah berkah selalu. Nah, semoga berlimpah berkah selalu ya Mas. Amin. Baik rezekinya maupun rumah tangganya ya ta. Lho Sri iki hebat lho. Piye? Sakliyane nyindeni juragan Brambang lho iki. Brambangnya Bos, CEO to iki. CEO Brambang. Didol nganti tekan Solo, Wonogiri. Oh, alah Ora berarti ya. apa-apa. Berarti ya ngapusi Sri. Nyapa? Ngomong iki lho, Brambange tanggaku kon ngedolke nggonmu dhewe to kae. Ngene dhewe. Elok Brambange Sri tanpa rambut tok. Masa Mas? Tegese tanpa oyot-oyot kae lho, resik. Kayak apik resik-resik ngono, gede-gede. Ra ngandel teko Mas Bimo. Oh, Mas. Brambangnya Sri piye Mas? Apik. Apik wae dikeki. Gak aku. Ya. Cepat diberi momongan. Amin. Putra putri yang terbaik. Ayo duet berdua. Wah, wes Apa? duet ta wong loro apa lagune? Apa neh? Cinta tak terpisahkan ya. Masa Dodeno urung-urung sida rondo. gandolane Ojo toh. gede kuwi. Lah ya. Cinta tak terpisahkan aja. Apa Tuh. apa liyane? Marek wis. Repe apal to? Sing kompak apa? Berdua sing kira-kira chemistry-nya itu kawin. Oh, ndak pundi wi lho. Rondo kempleng. Apa Aja ya? kok urung kok rondo. Apa ya? Lah kok ndak budi? Bir Iki iki. Sri.
ngekei masukan kok ya rondo kempling to Apa ya cinta tak terpisahkan. Kita tak terpisahkan jembo ya lah kok iki kon rondo kempling. Aku iku repe Mas Bimo kan apik banget. Piye refe piye? Nggon kuwi iki aja nggo dolanan. Kok iso ngono? Apik. Ya bene to dinggo dolanan kok iso. Dah, apa cinta tak terpisahkan. Oke. Duet maut Mbak Sri Ayo Mas dan Tris. Mas Bimo. Monggo. Dadekke. Iya ora dadi ngopo ya. Capek. Ya, saya langsung turun aja ya. Ya. Aku lanjut bubuk dulu ya. Iya ya wis. Anu pap ya. Malah jaluk pap. Engko sampean ingin. Kok iso. Enggak. Terima kasih ya Mbak Sri, Makasih, sehat Mas selalu Bimo, panjang Mbak Sri. umur. Mas. Siap. Oke. Kowe mosok langsung mlebu kamar Bim. Iya, orang nonton sanggitku apik lho iki. Ya. Arep lebu kamar iki wong kamar isine we. Lah iya. Gula teh beras sayuran kok. Mbak Prigel. Ya. Nembang Mbak orang. Iki lho permintaan banyak Apa? jenengan. Loh, tenan. Ini permintaan terbanyak podang kuning. Podang kuning. Saya tak waca ya karo maca-maca ya, Ya. Pak Sambi. Heeh. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Bapak Sangidun. Gelap Sayuto. Sangidun. Mode ini jenenge rek. Sangidun. Mbah Sangidun Gelap Sayuto. Nggih. Badhe nyuwun gending podang kuning. Mandhapipun Samboyo kali Gubuk Asmara. Semenika salam budaya kula ya mirsani saking Bagor Kulon. Lalap cipir sambele bawang, ayo ning kampir delok wayang. Ya, guyangan dalane Guyangan dalane jembar, wayangan dalange Ki Akbar. Arem-arem isine duren, mugi ayam tentrem Mbak Manten. Gawe diang bakar telo sing nanggap wayang panjang yuswa. Gawe diang pinggir kali sing delok wayang lancar rezeki. Amin. Mangan gudeg ning Gulo Yogya, Mas Bagong endek panjang yuswa. Amin. Nyuwun podang kuning ya, iki podang kuning neh. Kok manyar mangan lenteng. Manten anyar mugi enggal-enggal meteng. Duh. Amin. Kok manten lanang to? Manten anyar. Manten anyar ya. Setia tuhu ki uga ana karo Sido Asih, mengko ben dipinangkani. Saka FMA nyuwun langgam resepsi. Ya, ben pinangkani. Ayo, podang kuning apa gubuk, Mbak? Podang kuning Mas. Podang kuning aja ya. Bawa nana ya, Mas Bagong. Biar bawa jare. Oh iya no. Insyaallah ngapal. Iya, bawanana Mbak anu Mas. Sing bawa kaya budek kae nenenge bantere ra. Kuwi jenenge teteh. Kuwi jenenge semangat. Nadyan wujud temong peksi. Suarane kok ya apik ya. Apik yang bekunang kok. Weh, bungane apa? Terus Akawetang lining pranto alus manis tur merak oh, bar Mbak Prigel nembang podang kuning anu seniman-seniman sing bareng rawuh kon munggah ya Mas. Nggih. Terus Kathah. Wis suwe nggon kula lono goleki si bodang jenat. Ayo cari gantian. Kondi. Hiba bunga ing atiku ya Nanding bisa dadi ombo. Ombo. Ombo ta? tombo Ombo kaya sampean. sakwa. Terus Nanding bisa dadi tombo. Mbak Prigel request piye dilanggamke apa
jaranan apa langsung dangdut bos Langsung rame pokoknya Mas. Oke, wis manut kanca-kanca ya, sini rame, heeh. Yo. Yuk, buka celuk coba kaya ngapa Mbak Prigel? Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek ising tak sayang ubeng-ubeng diteranganku ora krasa esuk awan nganti wangi neman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang menso ning ngepang kekancan tak rintik saka kawan besar ngoceh dheweke nyale bencokan kelukane tak sopan tak senyiti pandang hening agawe pikirku komik sleret liran tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding selirane ora tekan atiku kekiwang liyan yen si podang ngandutut ati kepranan ora mandang atiku tansaya nepikan ulute bando awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggolek ising tak sayang ubeng-ubeng diteranganku ora krasa esuk awan nganti wangi neman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang menso ning ngepang kekancan rintik saka tak suwon bak jenenge
Dong, Mas Akbar. Mbak Pripun, Sri, Mbak terima Cange? kasih ya. Anu, kanca-kanca dulur-dulur mas-masku sing padha lenggah teng panggung niku kanca-kanca seniman Monggo Mas Badar, Mas Anggit, bareng. iki Mas liyanipun. Nah ya, mboten ngira-ngira raos kurmat kula dumateng kakak-kakak. Sedaya. Monggo, Mas Badar, Ben ketok Mas Anggit, raket sedaya supeket mawon. anggone seduluran. Heeh. Teduk ya. Monggo sedaya. Oke. Nah, mic-nya sudah. Ayo. Piye to ki lungguh kok dora nyauti mic dhewe. Oh ya wis tak ngiris pantes karo sound system. Lah itu ndapuk. Ah. Nah. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, matur nuwun lho sampun Nggih. dikancani. Nggih. Heeh. Enggak. Sajeke urip nggih nembe niki nyusul jenengan Mas. Elek. Wah, sami. Oh, iya Kula to. ngidolake Mas Akbar pun dangu nggih. Elek. Nek nembe niki keturutan ningali Mas Akbar. Kula nggih kok. Lho, nggih nembe niki. Jenengan jan nembe niki. Nembe niki kula seneng Akbar iki wayangane. Ketara sak omah kok ketak ora pati. Ketoke ra akur Mas. Mboten. Lah mau aku ngomong karo Mas, Mas, aku meh daftar gawe Akbar Fans Club Korwil Medion. Gak oleh kok karo Masmu. Aja. Piye nek ngomongi nyauri Masku piye? Aja ngono. Aku wae ngono iki. Oh, iblis tenan. Saya aja mbok pisah. Heeh. Jagong nggih, Mas Edo nggih. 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 Buwuh Mas. Oh, heeh. Waduh dhewe lho kula. Lho jenengan no adoh dhewe Mas Anggit. Nggih. Mas Anggit Karanganyar. Keng Karanganyar kuwi Bimo kuwi yo ngudangi sing nang Wonogiri kok sing ning Nganjuk. Wah, le ngalang poh. Jan tole tok Mas niku baline ning tol nah ya, Gong. Sik to sing ngetol sapa? Jare bareng Bagong. Anu Iki mau nyepur karepe. Heeh. Ketinggalan sepur akhirnya grab. kan jare mobilan karo Mas Bagong. Weh, niku wau ki critane niku nurut kula kok niku. Sing nunut sapa? Mas Niku. Anggit kok awakmu kok Niku. kok serokan Ndang pas ngene yo. Padha kok salone gelut nang kene wae. Iya. Omah sampun. Wah, eni. Ya lagi iki lho dalang kok nunut dagelan. Ya ora apa-apa malah Jenenge buwo. Nah, ya Oh, lah aku ya buwuh. Lah iya. Heeh. Mas Edo, Nggih. Mas Anggit, Nggih. Mas Badar, ya, sing baku panjenengan bertiga ndongakne nopo? Lho, ki kurang siji to, Mas apa to ki sing dorawo? Mas Wahyu Don enten. Kalih? Saking Jember. Saking Jember. Kali kanca-kanca. Oh, lho mboten mriki pisan. Apa nonton bal-balan, Mas? Monggo lho Mas Wahyu mriki lho adoh-adoh. Aja no, mriki pisan Nek pun. mantene sing ditenggo wahyune lho, monggo mriki. Wahyu Judu, monggo Mas. Iya. Ndonga napa Mas Edo, Mas Anggit, Nggih, Mas kula Badar? rebat cekap mawon semoga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Mawon. Kalih napa pesen kula setunggal aja nganti pegat niku. Amin. Niku sing baku nggih Mas Edo nggih. Lah nek nesu-nesu ujung-ujunge pegat ya padha wae. Mas Edo ndongakne terus paring pitutur ing manten wis sak pase mergo sudah membangun rumah tanggane sukses. ya, Dengan nikah pun pinten tahun Mas Edo? Kula 2018 Mas. Sampun nikah nggih. Nggih. Sak menika pinaringan kanugrahan putra pinten panjenengan niku? Alhamdulillah kalih Mas. Niku saking istri pertama Mas. Oke. Setunggal mawon Mas. Oh, tunggal mawon. Satu untuk selamanya nggih Mas. Nggih. Kula wong ado ora ngerti apa-apa lho iki. Nggih, kaya aku. Yo, terus Mas Anggit. Lah aku ndongakne apa aku rabi wae urung kok ndongakne. Loh, jenengan yo ndongakne no Oke. kabeh sing rawuhne ndongake. Nggih, Mas Bimo, Mbak Sri, semoga menjadi pasangan yang bisa saling mensurgakan satu sama lain. Amin. Wah, mensurgakan. Dengaren tertib rame. Cekaos Mas Anggit. Tertib ngono ya. Tertib. Mas Badrun, Eh, Mas Badar. Nggih.
Kula mboten badhe ndongake. Blan- Lah nyapa ora ndongane? Ndongane kancane ndonga ya ndongono. Sami kalih Mas Anggit kula ya durung palakrama. Kula namung nglarifikasi pengendikane jenengan wau. Bab napa niku wau? Bab tutur-tutur ngendika wau lho Mas Anggit. Nggih. Jare akeh dulur ki akeh rejeki. Nggih. Lah aku akeh dulur kok akeh diutangi lho. Akeh dulur malah akeh sing apa? Akeh sing ngutang kok. Oh ya. Jebul rezekine sing ngutang ngono lho Oh Mas. rezekine Islam kan malah Lah ya ngono to Mas Karis. Ya, Nggih. Masalah rumah tangga ora sampe melu-melu. Iya, irete beda, Mas. Wong nganjuk. Ngopo ning kono kene lho Mas. Iki Mas Edo iki calon ketua Pepadi Indonesia Mas. Oh iya. Amin. Amin. Wayange pun 3 kotak niki versi napa? Tegal nggih enten, versi Klatenan enten, versi Solo nggih enten. 3 kotak niku wayang Mas Edo sedaya. Nggih gek saking dalang-dalang legend. Wah luar biasa. Mas Anggit niku nggih ngoten. Pinten kotak Mas Anggit? Piro Mas? Si nika enten setunggal. Ngono ngitunge suwi. Itu musuh siji gur mbok doli ae ngono. Serta tawake ae. Lah malah wis mbok sudos setengah kotak no. Terus tak tawakne rene kok ae. Oh wis to. Arep tawake Mas Edo sirku ki. Ora apa-apa butuh ya Mas ya. Butuh ora apa-apa. Ora apa-apa nggone dhewe Wis dhewe santai no kene len. Aku ya santai no. Apa? Wayangan gayeng ya warungan jikuke ya nggon aku. Apa kuwi? Ciu. Oh ciu ya. lah wis elek. Bakune ndedonga. Ndedonga napa, Mas Badar? Sing penting temanten kekalih tansah pinaringan wahyu. Amin. Nggih sing Mas Bimo nggih dalange saya moncer. Amin. Gurune nggih saya lancar. Amin. Nek ndelang moncer teng Wonogiri mawon mboten usah teng Nganjuk. Lah. Lho ngono kuwi wong Kowe tekan ngono aku yo meneng ae kok nyapa. Aku yang cacahan ngulon tak gak keprosan wae. Piye? Ora ngono kancane anu ora oleh. Wong koyo uri ngono kuwi. Modele dikukoni. Aku arep nganjuk ya ora sida mergo cah iki sitok iki lho. Kok iso? Wah, ya ngono kuwi. Kula parani kok sing nanggap. Barane sing nangkep. Kula mawon aku. Ora ding ora tak. Ora. Aman Mas Akbar niku adik tingkat kula dan isi niku nek Ceritane Mas keapian kowe tapi. alah Aja elek lho. Ya betul ya. cerita Mas apike Cerita. apike Mas Akbar critakno sing apik. Wah, aku bagian cerita sing elek ya to. Mas lho kula Ora enek sing apik Mas aku. omah kula niku teng Mas Anggit Karanganyar niku wirawiri wis kaya omah dhewe. Saestu niku Mas Bimo nggih ngoten niku lak seangkatan. Mas Akbar niku nek bar kuliah ngoten turune ten nggen kula mbok nganti nglilir bengi men paribasane nganti isuk ya ten nggen kula mangan ya melu kula napa-napa melu. Cek modelmu ki apa to biyen ki jane kok mung nunut ae. Aku cek miskin biyen. Saiki ya mulyane luar biasa. Lah ngene Anggit kok kemule putih. Wong Anggit ki ning Anggit iki kemule biru kok. Foto mbok foto kok kemule putih. Lah aku ning ndi? Kuwi ning ndi? Solo bagian ndi? Karanganyar bagian ndi? Wi aja kon ngomong. Mas Anggit terus no Mas. Mas Badar iki kaya ngono ya diomongke iki lho. Nggur perkara sak kembel iso viral lho iki kok. Wong kae genah ora omah ngono kok. Napa? Wong kae genah omah 48 ngono kok. Malah dicethakne. Iki bakune do buwuh mriki niki jagong Mas. Jagong. Nggih, do buwuh urung niki wau. Sampun. Kok lali kadung jagongan gayeng lali ora nyumbang. Tekon Dimas. Seniman niku lino lho Mas ngoten niku jagongane kancane jagongan gayeng kepethuk kancane lali ora nyumbang. Niku lino ngoten terus niku. mulih ngono. Mulih lali ning dalu niki alhamdulillah Mas Edo, Mas Badar, Mas Akbar. Niki Mas Bimo dalu niki mboten nampi sumbangan. Tenan to mengko kan. Saestu Dedeg-dedeg mawur. sing nampi sing wedok. Njoy padha ae. Ngoten. Ya iya Mas Bimo sampeyan. Mas Badar, Mas Anggit menika sampun kula anggap Mas kula piyambak. Oh ngaten. Lho niku kula diparingi gunungan lho, maringi kok gunungan teng kula. Oh sing kagem sahabat panjenengan Lah niku. niki JB iki jati budaya. Weh. Wah, isih mbok openi ae to bar. Tak openi lho. Wah, tagone mulih ndi ta? Apik lho niku Mas. Apik ngono ya. Apite pun ceklek pempingten niku ya to. Oh iya, enak neh wayange. Apa? Lho wayang Mas Anggit akeh ning kene. Sik to. Emang kok ngelokne aku jare mangan nunut kono. Wayang kuwi lho akeh ning kene. Ora apa neh? Bathara guruku tiris. Ora kowe dikeke pembayar. Oh, iki yo nggone Mas Anggit. Oh.
Lah kuwi daganganku kok mbiyen kok. Koyoke tau roh ning Facebook aku. Kowe ngetak-ngetak aku saiki kirim ngono to karomu iki jane iki. Ora. Alhamdulillah kanca-kanca senimane pokoke paringi mulya laris ya to. Ngono lho. Tapi nek iki sing ngedol gak Mas Anggit. Udu aku kuwi. Sing dalang teng mriko. Heeh, dalang kono kae. Nggih, terus aku. Wis pokoke ngoten niku, jenengan ya laris ngono mriki ya laris. amin. Ya dungane wae Mas Anggit muga-muga ya ndang ketularan Mas Bimo ndang entuk jodoh. Amin. Kok anggere kowe Yo jenengan barang kuwi kok. Kok aku lak wis tau ndek bojo. Ale nek digondol kancane. Ya sedekah. Oh, sedekah. Umum teng mriki nggih umum. Kira malah Umum, disiar. mboten apa-apa. Wah, kenal Tenan kula ya ora cerita. ujar akal nggih. Piye Kowe dadi monten, aku sponsor. Bab napa sponsore? Songo bekonang. Ayo njaluk pirang liter tak kirim cek. Oh, kuwi sing kondang bekonan saiki kondang lho, Mas. Undang napa? Sing di demo niku lak niki to asline. Lah kok iso? Bekonan ora krungu kabar jenengan iki. Aku lak ora tukang ngombe, Lah aku tukang napa? tukang gawe. Lah, Lho sing di demo sing gawe kuwi kok. Ken Mangsaku wae. Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar. Bawa, Ora bawa kitang apik. setitik dono swara. Mas Anggit mawon nggih to. Weh lah kok. Ado-ado kok kene lho, wong-wong kene wis hafal kok suaraku Mas Anggit mawon nggih. Weh, sing kula nek jenengan kula Mas Nggih. Akbar YouTube besok sing jarang enten niku Mas Ido. Ten YouTube sing dereng enten Mas Ido. Kuwi aja sing Jare jenengan ajeng debat karo Mbak Prigel. Ado-ado komedian mriki lho. lah kuwi ora madeg dalang lho, Mas. Nyanyi mawon Mas, nyanyi mawon Mas Edo duet kali. Nggih, cocok niku. Mungkin kula sawer nggih. Tenan. Niki pengusaha, Pasrah bongkoan Mas Badar karo Mas. Niki pengusaha lho Mas Pengusaha Edo saestu. niku. Nggih. Usami nggih Mas nggih. Usami. Pokoke Mas Anu duet kali Prigel mboten ana apa Mas. Duet kali Mbak Prigel. Ning sing penting pesenane Anggit ampun dijak duet. Heeh, Mas Anggit wis booking. Sangka omah kuwi wis pesen aku. Wis booking. Pokoke aku gelem duet angger karo Bude Parsinem. Oh ya. Iya kan iki keloloten kuwi. Jalan lagi. Mas Malah Edo. enak lho, wis kelet apa sik kelet lho. Ayo, sapa sing bawa? Monggo. Oh bareng kok Mas Anggit lho. Mas Anggit mawon, Mas Anggit mawon. Mas Anggit yo iso laku. Weh. Hah? Bebas bebas bawane bebas. Oh, ya gentenan ngono wae wong ngene kancane pirang-pirang kok gentenan. Jane iso to Magister Terus nganggo kopiah ki wis kaya imam. Rene jane iso bawa ora to gitu iki. Aku karo Mas Edo kari ngamini. Awake dhewe mangkat kok solo wong loro lho, arep bawa kok kaya rapal ngono kuwi. Lah sampean apal ora? Heh? Apal ora? Apal aku mau wis bawa ngono. Oh, wis. Iya. Ayo Mas Anggit. Biasane Bawa napa jenengan apa sing apal napa? Monggo, sampean mawon. Mas Anggit yo. Mas Anggit mawon. Jarang petok aku. Nggih, iki kangen-kangenan karo Mas Anggit. Biar iki ana bawa. Ah, es. Bingung aku nek kon bawa. Anu mangane catetane wae. Heeh, apa? Wah, goleke catetane. Sampean. Jane kuwi ning isi ora nek pelajaran bawa to nggih. Heeh. Yo enek mata kuliah bawa ora. Ora enek, kene pedalangan kok. Wah, buka Bos. HP. Cek. Sambung wanci dalu wae. Oke, ya wis, awak. Pelok, nggih. Nek kersane dipun tutukan wong niku bintangipun Sinten yo? Mbak Brigita. Oh, niku nggih. Idola kula niku. Kula nggih ngidolaken kok. Saestu idola kula niku. Nggih, kula nggih seneng kok. Oh, jenengan yo seneng. Seneng. Daerah Mangja. Tapi diam-diam aku. Oh iya. Padha aku yo ngono rek. Aku ora hafal tenan. Padha bar aku karo kowe padha bar. Omonge. Ayo terus. Entar ta, Mbak, golekno HP-mu bukan. Oh, iku salah vakum ayo aja nganti kendho, Iku nek salah vakum angel nunggahke suasana iku. Heeh. Ayo. Emanipun Yayi Wasakrami. Mbak wis jan kaya Mbah Sukron wis jan. Nggih. Amin. Pama durung sun ingkang anggarwa. Kowe rasa noleh bir kita, noleh omase kuwi lho kuwi ya apal. Oh, masih ya apa? Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi ayuta sambung rasa nadyan wanci dalu tan ana ingkang rubeda
nyuntak tresno nadyan mung srana piranti. Srana piranti ya Mas? Dengan benda. Oh iya, HP lho Mas. Nganggo alat ya toh. Bluetooth. Anu aja langsung ditampani sih. Langsung anu wae. Gambar muka ngeglo. Matur nuwun Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar boleh. Sami-sami Mas. Matur nuwun Mas Akbar, sukses selalu, Astobroto sukses selalu. Amin. Mbak Pesek, Mas Bimo langgeng salam. Amin. Sing bawa sidane aku tok tadi mau. Nggih. Nggih bintang tamu bareng. Wah, perjret. Aku kopiah kok pisan. Gopecis ya. Jare duet sih to. Ya Allah, pun Mas. Nggih. Mbak Bir semene Mbak Bir. Duduk. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Bir kita. Selamat malam Pak Dalang. Akhirnya ketemu lagi. Iya, dia ketemu, saya ketemu. Sesuk ketemu. Besok iya ketemu. Sesuk ketemu, luar biasa. Sampean yo ditembung karo Mbak Sri Pesek ya, Mbak Bir kita ya. Pak Dalang, kula niki nggih lara napa teng Solo nggih kalih Mbak Sri. Tenane to. Tangis-tangisan, curhat-curhatan nggih kalih Mbak Sri. Kok saiki Mbak Sri ninggal aku rapi to. Ya kowe ndang rapi. Kancaku sapa ning Ya ndang golek. Yo anu to, kudu menjadi motivasi jenengan ben sampean ndang nyusul. Oh ngono ya, Pak. Ndang nyusul rabi. Sampeyan yo wis rupa ayu. Lulusan sarjana seni, mbok ndang apa ngenteni apa ngono. Ya laris. Carane bendang entuk jodohe piye lek kira-kira lho? Ya piye sing lomo wae. Kok lomoh lho. Tawa Pemikirane. Oh iya. Dadi karo wong lanang ya dicedhaki, aja dilarani. Aja dilarani. Lah malah aku diombang-ambung radang dirabi ya. Gur ngambung kok, gur kulite kok. Guru ngambung ra kalong lho Bir. Golek jodoh ra sado-ado. Lah piye? Contone. Ah telu iki mah lho cek jomblo kabeh. Oh, lho Mas Edo kan Loro, sing loro. Oh ya, lek kira-kira lek Birgita iki cocoknya kalih Mas Badar apa Mas Anggit? Lah piye? Apa mau cocok kabeh loro sisan? Mosok loro, satu wae. Piye Mas Badar? Mas Badar piye? Dadi bojone Mas Badar tak dukung. Engko cedhak karo aku Bir. Hah? Piye to iki? Bojo kok terus cedak-cedak. Aku maksud iki dadi dulurku ngono lho. Maksud iki ya Allah. Aku suwe-suwe lak dikaya bal-balan. Lah nyapa? Persahabatan. Maksud iki terus dadi mbakku ngono lho Mbak Bir kita. Nek karo Anggit Nyapa karo kuwi Mas cedak karo aku. Oh ngono. Omahe ngono lho. Nah, nek karo Mas Badar kan malah dadi dulurku. Mbakku Piye? ngono lho. Kon aku apa-apa eneng lho ngerti dhewe mbek konang produksi ya sukses. Kok bekonang ya sampeane. Skubidu ya enek. Skubidu. Oh, senengamu ya rica-rica ngono kok. Mbak Bir kita doa apa untuk manten berdua? Semoga bahagia selalu ya Mbak Sri. Amin. Mas Bimo. Ya Amin. Koncone seangkatan dhewe ya Pak. Ya Allah jan kok ya wis rapi to Mbak. Ih, gemes tau. Ya wis ketemu jodone ya. Iya. Gemes muhi Mas Pak wae. Semoga bahagia selalu, pokoknya panjang umur, pokoknya bahagia wis Pak, wis kuwi ya Pak. Amin. Ngono ya. Kowe sing gemes, aku sing gringgingen. Lah nyapa gringgingen sama? Nyawang kowe iki kok. Ih ngono. Ngawang ya. Dibacotne Mbak Bir kita. Iya, Pak. Sambung wanci dalu. Ayo, iki mesti dibawani Mas Anggit, sampean sing langgam. Ya, Aku ya lagi ngerti iki mau lho. Nyapa? Anggit bawa ya lagi ning kene iki. Lah Nek Karanganyar mbok sumpah to nek Karanganyar ora tau bawa ya. Lah biasanya kan dalan. Lah ya biasa nek munggah ngene kancan ya ora tau bawa yaine kuwi. Ya mergo kene pengen tampil kok, Mas. Ora masalah kuwi ya kepepet kuwi. ayo Bir. Hah? Sing gedhe pangamarmu Kang Mas Pepujang
Ya. Terus Mendah bayar telaske Mbak Bir. Mendah bayar Bir kita ya wis ngantorake sambung panci dalu. Saiki bersama Mbak Nu, Mbak Enggar, Petrisa, Mbak Denko, Mbak Ica ya cuma bareng. Sepote cok sing gumiak cok. Ayo pecah sepiring swasana. Yo. Yo
Matur nuwun. Tembange nuwun inggih menika gubuk asmara. Heeh, bebarengan kemawon asmara. Permintaan dari Pak Sangidun gelap sayuta niki wau Mas Bagong. Nggih. Heeh. Langsung digawe seragenan mawon karepin gayeng. Gubuk asmara. Heeh. Yo, coba kaya ngapa? Heeh, dadeke. Satu kali lagi apa itu sudah duduk. Anu adike pesek seno ora? Kene munggah. Ayo. Yogi. Sapa? Lihat sapa dene? Kok iso? Oh Tio kok Yogi. Tio kok Yogi. Selak lali kok. Kene yo kene yo. Ngendi pecahe. Kudu nyanyi, keluargane kabeh kudu nyanyi. Ayo wis batet nganggo jas kok ora sida nyanyi. Mosok ya Tione nganggo jas yo an. Jas wis jan. Jas kabeh ya iki. Jase kegeden. Penting aja pae yo. Pokoke mata ros kuwi cuwilik ngejasan brang. Kaya DPR nek ini. Alah, yo serandale kok yo dicopot nglangkai piyayi kok serandalan. Kuwi piyayi-piyayi kabeh lho kuwi. Wis sembur Mas Beter kopong iki piyayi. Kaya sulapan malah. Ayo. Kok malah golek sing adoh mubeng rono sik. Wah. Aku batik, kaosan, jajasan iki. Ya iki suara emas menyai suara. Wis ngarang lagu bareng kok iki. Heeh, ngarang lagu bareng. Kowe kesel mau piye lagi jane? Oh, bangun tidur kula Mas. Selamat malam ya Mas. Selamat malam. Ya. Ya. Terakhir ya tak duwe Mbak Prigel ya.
Nggih, monggo. Ah, Mbak Prigel terakhir Mbak Prigel karo Tio. Heeh. Lagune sing kompak. Lagune apa, berdua. Mas Tio? Heeh. Sing anyar. Kowe iki sing di omah kok ora kopen blas, jaket reget kabeh. Rambut yo. Kowe mau turu ning ndi? Teng mriku, Pak. Oh. Jan lilir iki mau. Adi manten kok turu sak nggon-nggon. Sing anyar apa sing anyar? Kumbang Moro. Sing anyar apa Mbak Prike? Apa? Dek, kelas piro to sampean le? SMA kelas tunggal, SMA kelas 10. 1. Cita-citane nggih Dadi manten. seniman loh. Tak kira cita-cita dadi Ya manten. seniman apa? Apa dalam apa pengrawit apa ngono lho. Nggih. Pokoknya seniman kabeh. Yo ono ya. Karepmu. Bos Brambang dek kok. Wah. Berambang cilik nek iki. Apa lagune sing kompak berdua? Terakhir, nggo bom, limbuan. Ayo, heeh. Sing anyar ya kenek, sing rada setengah anyar ya kenek. Heeh. Katresnan sejati. Oke. Ah. Apik wi aku seneng. Nggih, oke. Ya. Dadekne ya. Ya. Oke, coba kaya ngapa? Ya. Maka Mas Tris, iya, Ada Mbak Prike. Ada Tio. Iya. Tio. Oh iya. Tresno suci manggiyo rahayu. Makasih Mbak Prigel ya. Terima kasih. Terima Mas kasih, Akbar, nggih. Tio. Nek Bagong matur nuwun nggih. Mbak Sri, Bagong, makasih nggih. ya. Tak nuturin lakon sik ya. Siap, Mas. Wah, aku kuwangen mayang aku jan. Nggih. Oh, bendino mayang kok kangen mayang. Duh, nuturin lakon sik. Ayo tak derekke, Mak.